Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat, bapak-bapak, ibu-ibu yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada sore hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim. Dalam rangka kita bermajelis taklim, mudah-mudahan dengan bermajelis taklim tersebut Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi bermajelis ta'lim itu sangat mulia, sebagaimana pernah dikatakan oleh sahabat Ibnu Umar, majlisu fikhin khairun min ibadati sittina sanah. Majelis untuk memahami ilmu itu lebih mulia daripada ibadah selama 60 tahun. Itu sahabat Ibnu Umar. Jadi majlisu fikhin khairun min ibadati sittina sanah. Majelis ilmu itu majelis di dalam rangka mempelajari ilmu, mendalami ilmu, memahami ilmu itu lebih mulia, lebih baik daripada ibadah selama 60 tahun. Itu berdasarkan apa? Berdasarkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate dawuh bahwasanya ada seorang laki-laki yang dia sholat selama 60 tahun. Dan sholatnya ini ternyata tidak diterima, sama sekali satu sholat pun tidak diterima. Itu mulanya kita belajar sekarang ini belajar fikih. yakni fikih yang diambil dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada seorang laki-laki terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh ada seorang laki-laki yang dia sholat selama 60 tahun. Jadi swidak tahun sholat, Pak. Swidak tahun sholat. Tapi sholatnya gak ono sing diterima. Siji wae gak ono sing diterima. Terus Rasulullah piye kenapa gak diterima? Mergo kadang-kadang dene iku nek rukuk tumak ninah tapi sujude gak tumak ninah. Nek gak ngono sujude tumak ninah tapi rukuke gak tumak ninah. Jadi wong salat itu gak tumak ninah ora anteng ning gone salat iku termasuk gak ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Iku dalam hal masalah tumak ninah, urung masalah-masalah liyane nggih. Mungkin teng mriki kita membahas kitab nggih Bulughul Maram nggih. Bulughul Maram iku apa itu ilmu fikih yang didasarkan kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nanti akan tahu karena syarat saya misalnya ibadah-ibadah termasuk sholat itu bersuci, wudu dan lain sebagainya yang membutuhkan air pun nanti air macam-macam, ada air yang suci, ada air yang terkena najis dan lain sebagainya. Untuk mengetahui hal tersebut kita belajar Bulughul Maram. Karena apa? Karena fikih itu pun ketika kita tidak belajar ketika kita tidak belajar kita hanya anut-anut saja mulai cilik
Saiki misale telek cecek iki najis napa mboten? Kan ngoten. Terusan kire iku najis napa mboten? Iku kan masih simpang siur ketika kita tidak mau ngerti dalile secara langsung. Nek ngerti dalile secara langsung nggih, nanti kita akan mengamalkan sesuai yang kita pahami. Ya, setelah kita tahu dalilnya, makanya bisa berbeda-beda di dalam hal memahami. Mulane ning nggone apa iku thariqahe wong ahli fikih iku ada berbagai macam madhab nggih. Mulane di antara madhab sendiri mereka berbeda-beda nggih. Dan perbedaan pemahaman itu nggih sudah ada sejak zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wis ana, Pak, nggih. Wis ana nggih. Sejak zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perbedaan pendapat sejak zaman Nabi Muhammad SAW sudah ada nggih. Jadi apa iku ning gone zaman Nabi iku, nggih, zaman Nabi iku ana nggih wong apa iku ketika perang Khandaq nggih, setelah perang Khandaq, Pak. Setelah perang Khandaq niku Rasulullah pulang nggih, saking perang Khandaq niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian mandi nggih. Pedange diselehno terus mandi, bareng mandi wahyu turun, ya malaikat Jibril tuh turun nggih. Wahai Muhammad nggih, sampean niku pedange wis mbok selehno. Demi Allah kita iki belum, yakni para malaikat isih siap perang. Oh, ternyata napa? Ternyata ada pengkhianatan nggih ning gone Bani Quraidah. Akhire kemudian Rasulullah SAW lagi berperang Khandaq gampangane urung leren langsung mengutus para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju Bani Quraidah. Rasulullah mengutus mereka sehingga Rasulullah bersabda la yusalliyanna ahadul asra illa fi Bani Quraidah nggih. Janganlah salah seorang dari kalian itu sholat asar sebelum sampai di perkampungan Bani Quraidah. Wes akhirnya para budal nggih, termasuk pemahaman nih. Mulane kok pahami ketika wis baca hadis, wis ngerti hadis kok ternyata mantepe sing teng pundi niku sebenarnya pemahaman sing diparingi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis gak salah nek wis ana dalile. Sing masalahe gak ana dalile mokor pokoke dari kiai ku ngene, pokoke dari ustaz ku ngene ngoten. Dadi harusnya tetep dikei dalil nggih. Jadi akhirnya ketika sampai tengah perjalanan rong tok nggone Bani Quraidah, Pak. Niku para sahabat wis manjing waktu asar. Nah, mulai ning kene iki terjadi silang pendapat. Silang pendapat nggih. Silang pendapatnya piye sing sebagian sahabat iku salat asar, sing sebagian sahabat mboten purun mergo maknani hadis secara dohir. Secara dohir kan janganlah kalian nggih salah seorang dari kalian itu sholat asar sebelum sampai kampung halaman Bani Quraidah. Saurunge tok kono aja urung sholat asar. Tok perjalanan wis manjing waktu asar. Sing siji mahamine secara dohir, gak oleh kudu sholat asare ning kono. Sing sijine ndak. Iku maksudnya Nabi iku dikon cepet-cepet nek iso nggih. Saurunge salat asar wis ning kono butuhe cepet. Sing siji ngono, maknane secara tersirat nggih. Makna sing tersirat sing dipahami. Sing siji gak gelem salat, sing siji salat. Terus akhire sing siji yo salate ning gone Bani Quraidah. Setelah dilapurno ning Nabi Muhammad SAW gak ono sing disalahno, Pak. Mergo padha-padha ono dalile. Ngoten nggih. Jadi kita mungkin umpama wis ngaji awor dadi siji lah kok ternyata isih ana pemahaman sing beda niku mboten masalah. Mboten masalah masih sing ngoten niku nggih. Niki termasuk diriwayatno hadis iki oleh para ulama iku wis terkenal niki nggih hadis tentang masalah salat ning gone Bani Quraidah nggih. Dadi kita harus nanti kita pahami seperti itu nggih. Dan kita pikir nggih selayake jenengan mungkin tumbas napa pesen nggih. Bulughul Maram niku kersane saged nyimak mungkin kan penak nggih. Nek pengen tumbas terjemahan mungkin hargane nek sing kula ngertos nek sing sae sing samae wis model kandel ngeten iki zaman riyin tahun pinten niku ampun 150 regane. Nggih. Nah, jangan delok ning nggone Tokopedia napa teng napa iku? Shopee niku wonten mungkin nek angsal nek saged pesen nggih. Terjemahan wonten, mboten terjemahan wonten, tapi nggih terserah jenengan nggih. Saene niku
gadah, nek gadah kan iso nyemak roh sing diwaca endi to kan ngoten nggih. Nah, sing diwaca iku endi kan ngoten mangken nggih. Jadi ngoten nggih. Dadi iki penting nggih karena apa berkenaan dengan amal ibadah kita setiap hari ngoten. Jadi kitab niki dikarang dening yakni apa? Ahmad bin Ali Al-Kinani Al-Asqalani. Ya, beliau ini ahli hadis, bahkan para ulama ngarani beliau ini Syekhul Islam di dalam bidang hadis. Oh. Dijuluki oleh para ulama juga Syihabuddin. Syihabuddin itu Syihab itu bintang, Adin agama. Bintangnya agama, yakni kedudukannya tinggi di dalam agama. Niku beliau nggih. yakni Ibnu Hajar nggih. Ahmad bin Ali Al-Kinani. Hajar iku namane mbambahe nggih. Namane mbambahe. Al-Kinani Al-Asqalani. Nggih, Al-Kinani kabilah Al-Kinani niku. Terus Al-Asqalani iku kota pesisir negeri Syam. Beliau lahir di Mesir, yakni ibu kota Kairo. Beliau ahli hadis nih, termasuk beliau itu Asy-Syafi'i, mazhab Imam Asy-Syafi'i. Kita penting juga mengetahui mazhab Syafi'i itu, Pak, karena kita di masyarakat kita itu mayoritas mazhab Syafi'i, sehingga kita itu seandainya beda dalam pemahaman pun kita bisa memaklumi, kita tahu dalil-dalil mereka, ngoten nggih. Ya niki kula waos napane niku mukadimah riyen nggih, mukadimah niku penting nggih. Mukadimah niku penting nggih. Kula waos nggih mukadimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Jadi saderenge nyampe teng pembahasan bab niku sing paling penting niku malah mukadimah niki nggih. Angine kenceng nggih. Lebat terus tak tutupane yang ngene. Alhamdulillah ta sekabehane puji kulillahi namung kagungane Allah Subhanahu wa taala ala ni'amihi ngatasé nikmate Allah Subhanahu wa taala dhahirati kang dhahir wal batinati lan kang batin. Jadi kita selalu memuji Allah Subhanahu wa taala nggih, karena para ulama dalam menulis pun selalu mendahulukan alhamdulillah segala puji karena mencontoh Al-Qur'an, yakni didahului Al-Fatihah. Kita harus selalu memuji Allah Subhanahu wa taala. Ala ni'amihi ngatasé nikmate Allah Subhanahu wa taala dhahirati kang dhahir, yakni sing nampak, wal batinati lan batin sing gak nampak, yakni apa sing nampak ya tuntune awak kita iku sehat. Sampean kita diciptakno sebagai makhluk sing sempurna nggih, lahir dalam keadaan gak cacat nggih, iku termasuk nikmat dhahir nggih yang harus kita syukuri. Carane nyukuri piye? Ya dinggo beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Maka kullu nikmatin la tuqarribu ilallahi fahiya baliyatun. Setiap nikmat yang tidak nggih mendekatkan kepada Allah, nikmat tersebut nggih tidak mendekatkan kepada Allah adalah kebinasaan. Jadi rugi jenengan. Maka nikmat itu diberi Allah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal batinati lan nikmat sing bangsa batin, yakni nikmat Islam, nikmat iman nggih, nikmat di dalam hati, nikmat yang tidak nampak nggih. Itu pun harus kita syukuri nggih. Kita harus selalu mempelajari tentang Islam, mulai termasuk belajar kitab iki termasuk nggih kita mensyukuri nikmat Islam, ben ngerti, ben paham nggih carane bersuci mungkin nggih. Qadiman ing dalem zaman dhisik wa hadisan lan ing zaman sekarang nggih. Sing zaman dhisik lan zaman sekarang, sing wis biyen mbek sing saiki. Wassalatu utawi rahmat takdime Allah. Wassalamu lan keselamatane Allah iku ala nabihi, muga tetep ing atase nabine Allah wa rusulihi lan utusane Allah yaiku rupane Muhammadin, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sholawat dan salam kita pun harus selalu bersolawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ndongakno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muga-muga rahmate Allah ambek keselamate Allah selalu nggih
terlimpahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan terus dan doa itu akan kembali kepada kita. Man shalla alaihi sholatan wahidatan sallallahu alaihi asyra. Sapa wonge sing maca salat siji wae dibales karo Allah 10 sholawat. Ning gone hadis liyane mamin ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta aruda alaihi salam. Barang siapa yang dari seseorang yang mengucapkan salam kepadaku Rasulullah, ya Allah akan mengembalikan ruhku nggih sehingga aku menjawab salam untuknya. Jadi Rasulullah dibalekno ruhe Pak nek jenengan maca sholawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi penak nggih. Sampean maca salam kok kene lah, sholawat dan salam kok kene lah, tetap dijawab karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doane Rasulullah SAW, doa selamat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane wong Islam insyaallah sampeyan selamat bareng-bareng asline. Mulane gak usah tukaran. Asline selamat bareng-bareng nggih. Wong sing gelem maca sholawat, maca salam iku dijawab karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing penting macane ikhlas nggih. Sing penting macane ikhlas, tujuane ibadah golek ridhone Allah iku mesti dijawab karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek dijawab yakni didongakno selamat karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa mboten selamat? Selamat, Pak. Nggih, selamat. Kan ngono kan enak nggih asline. Enak banget. Sing ndongakno selamat Nabi Muhammad, Pak, langsung. Meskipun Nabi Muhammad saiki pun meninggal nggih. Terus Nabi illa raddallahu alayya ruhi. Melainkan Allah mengembalikan ruhku, terus Nabi Muhammad SAW, hatta arudda alaihi salam, sehingga aku menjawab salam. Luar biasa toh. Dijawab karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampean kok kene lah. Mulane banyak-banyak sholawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meneh nek sing tau lunga rono, Pak, tau lunga langsung ning gone ngucapno salam ning gone kuburane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enek syariat niku wonten termasuk kita salam ning gone kuburan umum. Tak sampeyan bolak-balik nggih nek jenengan salam ning kuburan umum niku didongakno slamet wong sak kuburan niku mang kabeh. Bales ndongakno. Semakin akeh kuburan sing mbok salami, dongane semakin kathah. Nggih. Nggih, mamin ahadin apa iku yusal apa iku? Mamin ahadin yamurru bi qabri akhil muslimi. Jadi ini ono salah sijine seorang ya, dari kita itu melewati kuburan saudara muslimnya ya. Karena ya'rifu fid dunya ya. Dia mengenal ataupun yang riwayatnya tidak mengenal ketika hidup di dunia ya. Fa yusallimu alaihi, kemudian mengucapkan salam kepadanya, illa raddallahu alaihi ruhahu hatta yarudda alaihi salam, kecuali Allah mengembalikan ruhe wong sing kuburan iku mau untuk menjawab salam kita. Sampean ziarah kubur itu syariat ziarah kubur karena apa? Itu memang justru malah benar-benar didoakan salam oleh orang yang sudah meninggal. Kadang-kadang ngene iki mang misalnya salam kadang-kadang gak jawab kabeh. Tapi nek kuburan jawab kabeh, Pak. Semua dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Dadi mulane salat salam iku terus nggih meskipun Nabi Muhammad SAW sampun meninggal nggih. Wa alihi lan ing atase keluarga Kanjeng Nabi wa sahabilan sahabate Kanjeng Nabi. Alladzina yaiku rupane wong akeh saru kang nggih lumaku nggih sapa alladzina fi nusrati dinihi ing dalem nulungi agamane Allah Subhanahu wa taala sairon kelawan lumaku hatisan kang cepet-cepet nggih hatisan kang cepet-cepet yakni apa iku sholawat dan salam juga terlimpahkan doa terhadap kepada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mereka itu menolong agama Islam dengan cepat nggih. Mereka itu cepet-cepet nek ono apa dijak jihad langsung cepet-cepet sampai Pak bocah-bocah cilik zaman sahabat mergo syaratnya jihad itu umur 16 tahun minimal. Bocah-bocah sing ngurung sampai umur 16 tahun pengen ketok dhuwur koyo cah gedhe iku melok baris melok jinjit. Pengen melok budal jihad. Wih, luar biasa semangatnya mereka itu padahal budal jihad itu taruhannya nyoba itu mereka bersemangat para sahabat itu termasuk anak-anak itu bersemangat pengen melok ngatek dia jinjit ben ketok gede. Saya luar biasa sahabat Nabi kita ya ndak kok. Oh, mulane meneh apa ya ngomong. Iya. Mereka bersemangat sampai seperti itu ya, semangatnya para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane termasuk mereka itu hati yang terbaik sebagaimana yang kita sampaikan kemarin-kemarin nggih.
Mereka yang terbaik ya. Kita gak ono apa-apane cara mono ya. Termasuk dari kalangan sahabiah juga seperti itu ketika disyariatkan untuk apa? Untuk sedekah nih wong wedok-wedok iku langsung sedekah sak duwene sampai kalunge, gelange, antinge disedekahno. Itu para sahabiah sampai seperti itu. Nek gak duwe ya apa sing duwene iku disedekahno ya. Itu termasuk masalah karena para wanita itu ya, termasuk hadis yang kemarin kita sampaikan juga ya. Bola-balik kita sampaikan wong wedok termasuk banyak dari penghuni neraka ya. Mulane Nabi bersabda ya, ya masyarun nisa ya, tasaddaqna walau min huliyikunna fa innakunna aktsarun nar ya. Weh wong wedok lomo sedekah. Ngono, nggih. Nabi Muhammad nggih, ya masyarun nisa tasaddaqna walau min huliyikunna fa innakunna aktsaru ahlin nar. Wahai wong wedok sedekah nggih. Sing lomo aja medhit-medhit ngono. Mergo sampeyan termasuk nggih banyak dari penghuni neraka nggih. Ditakok para sahabat itu, jawab Nabi li annakunna tukthirnal la'na wa takfurnal asyir, karena wong wedok iku nggih banyak melaknat mbek kufur terhadap suami. Rata-rata wong wedok lha apa kowe kae biyen ora tau nyenengno aku, kadang ngono padahal gak senenge mokor sedih lho ngono. Tapi iku apa dikafaroe apa kafaroe? Kafaroe iku lomo nggih, banyak bersedekah nggih. Banyak bersedekah. Sahabiah ngono. Para sahabat Nabi Muhammad sing istri-istri ngoten lomo nggih. Lomo nggih. Oh belajaran Nabi ngoten niku nggih, belajaran. Iku hebate sahabate Nabi Muhammad SAW baik lanang utawa wedok nggih. Mereka luar biasa di dalam keimanan. Gak rugi, Pak. Tidak ada antingin duwene anting pas wayah ana urunan. One saiki kadung rasa netekne dompet wis ana, Pak. Ngono. Nggih biyen mengko sing miskin tenan, bahkan nganti sahabat Nabi ku nganti metu wetenge diganjel bereng. Metu gak nggo apa-apa, Nabi Muhammad metu wetenge diganjel bereng, men jaman-jaman sulit nggih. Bahkan ana budal perang mokor sangune kurma siji dienggo gentenan, kadang kabeh ambek kancane dimut. Terus ngombe, dimut, terus ngombe. Mengko memang keadaannya dulu seperti itu ngoten nggih. Dimut terus ngombe. Mengko nek gizine kan luar biasa kurma niku nek secara penelitian kan ngoten. Ternyata kuat. Hanya itu sebagai syariat nggih, tapi sing gawe kuat Allah Subhanahu wa taala nggih. Sing penting mereka wis melakukan apa? Usaha. Wis ngemut kurma terus ngombe wis usahane. Ditampa karo Allah Subhanahu digawe kuat. Budal perang lho Pak nang ngemut kurma. Luar biasa, kita gak ana apa-apane nggih. Wala adbaihim lan ing ngatasé pira-pira wong kang anut para sahabat, alladzina ya wong akeh. Warithu kang marisi sapa alladzina ilmahum ing ilmune para sahabat. Dadi ning Al-Qur'ane walladzina tabauhum bi ihsan, dan orang-orang yang mengikuti sahabat dengan baik. Ngoten nggih cara Al-Qur'ane. Wal ulama uta ulama iku warathul anbiya'i, pewarise para nabi. Yani pira-pira kang marisi nabi. Warathul anbiya'i pira-pira wong kang marisi nabi iku ulama nggih. Akrim nggih. Mulya temen sapa bihim ulama, yani warisan nggih saking arahe marisi nggih. Yani wong sing maris wa marusan wong sing diwarisi iku mulya kabeh nggih, yani para sahabat, para ulama iku semuanya mulia dengan mewarisi nggih, mewarisi warisan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara warisane nggih yang kita kaji sekarang iki warisane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Amma ba'du anapun utawi sawise kang kasebut nggih. Terus Ibnu Hajar nggih, Ibnu Hajar niku apa iku yatim piatu, Pak. Jadi yatim piatu, ganti bapak, ganti ibu sejak kecil nih. Isak cilik tinggal mati ibuke, terus kemudian ditinggal mati bapake. Tapi beliau itu cerdas nih. Sehingga jadi imam, jadi hakim nih. Fadha mongko utawi iki kitab iku muhtasarun nggih. Kitab kang den ringkes. Ringkes Pak, mengko hadis iki pendek-pendek ringkesan tok. Hadisnya itu pendek, uga hadis yang panjang dipotong-potong, no, potongan-potongan hadis. Hadisnya pendek-pendek ben gampang dipahami. Terusé Ibnu Hajar itu gampang dipahami, pendek-pendek, tapi nek wis dikaji iku ya ternyata ya mumet ngene. Nggih, memahami fikih iku sulit nih.
Yastamilu kang mengku yakni mengandung apa muhtasor ringkasan mau ala usulil adillati ing atase pira-pira pokoke dalil al hadisiyati kang bangsa hadis lil ahkami nggih kedua pira-pira hukum asyariyati kang bangsa syariat. Di sini adalah dalil-dalil yang membahas tentang hukum syariat. Harortu mertelake sinten ingsun hu ing muhtasor tahriron kelawan mertelake baligon kang bagus dijelasno sing temenan sing apik liyasira supaya dadi gampang sapa man wong yahfaduhu kang ngapalake kang ngapal sapa man hu ing muhtasor. Jadi iki termasuk kitab sing dihafal para ulama. Baina aqronihi nek kita maca tok wae ngeter urung ngapalnone. Ngapalno paling yo siji loro ngono ae kena diitung kedangane kita. Nek para ulama ngene iki wis hafal, sakmene dihafalno wae. Iku termasuk apa? Ulama sing mudah menghafalkan hadis, menghafalkan Al-Qur'an termasuk jenenge karomah. Mulane wali sing sejatine wali ku ulama. Tandane apa? Tandane ku mudah menghafalkan, mudah mengamalkan ajaran agama Islam. Iku tandane wali ku mudah mengamalkan ajaran Islam. Muga kok tandane iku nulayani adat itu diantara nggih. Hanya diantara saja nggih, diantara saja hiburan dari Allah untuk para wali. Tapi orang-orang sing gak dadi waline Allah pun yo iso nulayani adat. Tapi nek di luar kuwi mengamalkan syariat Islam dengan benar nggih, mudah mempelajari, mudah memahami, mudah menghafalkan ulah termasuk ciri khas wali. Sebenarnya mulane para imam mazhab itu sebenarnya wali. Nek sing ning kene sing terkenal wali ya mung wali songo tok. Sahabat ae gak diterkenalno wali. Padahal mbae wali ku sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku wali tertinggi malan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku. Gak ono papane wali songo iku. Ini cara dibanding sahabat, tapi ini dibanding kula nggih kula mboten ngertos sejarah hidupe mboten ngertos kan ngoten. Dibanding sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka masih pengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga diterkenalno masalahe. Harusnya lebih diterkenalno sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben dinggo contoh nggih, ben dinggo contoh. Jadi liyasira supaya gampang, dadi gampang sapa man wong yafadu kang apal sapa man baina aqronihi ing dalam antarane sapadane man sak kancane nabigon kang agung. Wa yasta'inu lan amrih pitulung bihi kelawan muhtasor yakni kitab iki sapa at-thalibu wong sing golek ilmu al-mubtadi' sing permulaan. Dadi wong sing permulaan ya gampang nggih untuk memahami apa iku amalia agama iku minta pertolongan yakni dengan perantara kitab niki mengko wis dikumpulno nggih karek maca nggih. Wala yastagni lan ora semugih yakni anhu saking mutasawwif sapa ar-raghibu wong sing seneng ilmu al-muntahi kang mungkasi yakni wong sing ilmune dhuwur lah ora ngarah dhek kadek gak butuh kitab iki. Wis kelase dhuwur lah tetep butuh kitab iki. Mergo iki ringkesan dari berbagai macam apa iku hadis wis diringkes nggih. Wis diringkes karo Ibnu Hajar. Mereka Ibnu Hajar niku ahline hadis. Waqat bayantu lan teman-teman telake sing langsung akibah nggih. Kuli hadisin ing dalem sakwuse saben-saben hadis man ing wong akhraja kang ngetokake hu ing hadis akhraja kang ngetokake sapa man hu ing hadis minal aimati bayane saking pira-pira imam sing ngetokno sapa iki ditulis iki termasuk tanda ilmiahe napa Pak? Karangan kitab buku. Jadi buku tanda ilmiah apa rujukane didohno iku nek buku ilmiah. Nek ana kitab atau buku gak ana rujukane, iku hati-hati jenengan. Jangan-jangan iku apen telu supno amalan-amalan utawa apa dalil-dalil sing gak sahih kanggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene diselipno. Dadi nek gak ana rujukane, buku iso diselipno macam-macam. Tapi nek ana rujukane gak bisa, Pak. Harus ilmiah. Ana rujukane. Contohnya wakeh ning pasaran niku, misale kaya buku fasolatan. Gak ana Pak rujukane niku. Langsung bloyor mawon niku. Ngoten. Dadi iki bener apa ora kanggone Kanjeng Nabi ta ora gak jelas. Mumpung pengen roh goleki dhisik. Kan kangelan. Dadi nek sing ilmiah niku mboten ngoten. Nek ilmiah iku nggih, dadi wong sing nulis kitab iku rujukane harus dicatat ya iki
dicatat. Itu termasuk ilmiah bisa dipertanggungjawabkan ya ngoten nggih. Tapi wonten sing gak kena pertanggungjawaban yo ngono iku tulisan gloyor tok pikirane dhewe ditulis terus gloyor kan. Nah, engko akhire nggih akhire engko wong dianggap bener ternyata mboten saged. Artine ngeten lho, saumpama sing ngarang wonge bener lah. Nggih. Terus suatu saat itu dicetakne mbek wong sing gak bener disisipi niku saged disisipi sesuatu sing ning kono iku gak wis gak ono catatane nggih. Gak ono rujukane. Yo dikeki sing gak ono rujukane kan mudah, tapi nek sing ono rujukane ngene ape ngekeki sing gak ono rujukane gak bisa. Nggih, mboten saged ngoten. Ngoten nggih. Iku tandane buku ilmiah iku ana rujukane, ngoten nggih. Ana rujukane, ora ngawur nggih. Nek cara wong kuliah nek skripsi ngono kan tetep ana rujukane Pak nggih. Sing wis tau-tau skripsi kula mboten ngertos jarine ngoten. Jarine baca buku yang banyak terus ditulis kok tetep nek tese ditakoki iki kondi kan ngoten nggih. Iki kondi kan ngoten kudu jelas rujukane kan ngoten. Karya ilmiah nggih terus dhek dadi sarjana kan ngoten. Kudu ndek karya ilmiah dhisik, iku mang skripsi nek ngarane nggih. Jadi waqad bayyantu aqibah kulli hadisin man akhrajahu minal a'immah nggih. Telah aku jelaskan nggih dari yang mengeluarkan hadis tersebut dari beberapa imam. Li iradati nusil ummati krana ngarepake baguse umat. Dadi kabeh engko ana rujukane nggih. Fal muradu bisab'ati engko mengko hadise ning kene iku ana apa riwayat imam sing 7. Nah ngono kan kudune iku diterangno imam 7 iku sapa kan ngoten nggih. Mulane jenengan ning hadis iku riwayate misalnya muttafaqun alaih. Muttafaqun alaih niku sinten kan ngoten nggih. Nah kudu jelas nggih. Nek ning kene dijelasno nggih. Fal muradu bisab'ati utawi kang den karekepake dengan as-sab'ah niki dicatet monggo. Mergo penting niki mungkin nek hadis riwayat imam 7 misalnya sapa imam 7 nek gak dicatet gak ro nggih. Dadi imam 7 nomor 1 Ahmad. Ya. Monggo nek beto catatan dicatet mawon. Nomor 2 Bukhari. Nomor 3 Muslim. Nomor 4 Abu Dawud. Niki karena ning berbagai macam kitab tak buka no benten-benten nggih. Kula harus milih nggih. Ya ini urutane nggih. Urutane niku wonten sing terakhir Ibnu Majah, ana sing terakhir Nasa'i nggih. Tapi sing pas kula ngaji riyin niku sing terakhir Ibnu Majah nggih. Benten-benten mungkin enten sing salah cetak ampun menyebar nggih. Jadi pas kula ngaji niku sing terakhir Ibnu Majah nggih. Mau tok pundi? Abu Dawud nggih. Diurutno sing kula pas ngaos mawon nggih ben penak mengken nggih. Wa Tirmidzi, kemudian Tirmidzi sing nomor 5 Tirmidzi. Sing nomor 6 An-Nasa'i. Imam An-Nasa'i. Jadi engko nek ana riwayat Imam Sab'ah, Imam 7, berarti Imam Ahmad, Imam Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah iku berarti ngoten. Iku kanggo ngringkas. Jadi ulama itu gak kakean nulis misalnya rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud kesuwen langsung rawahu sab'ah itu. Wa bisitah nggih. Mang sab'ah terus sitah. Jadi fal muradu fi sab'ah utawi kang dikarepe kelawan imam 7 yaiku Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah, bisitah lan kelawan kang den karepake 6, imam 6 iku man ada Ahmad. Selain Imam Ahmad. Imam kabeh 6 iki sing Imam Ahmad dicorek. Nah, dadine 6. Kan mau 7 dilong Imam Ahmad dadi
6. Berarti amate gak ono langsung Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Iku termasuk sitah. Wabil khamsah utahe kang den karepake nggih. Kelawan maksude khamsah iku man adal Bukhari wa Muslim. Yaiku wong adal Bukhari kang saliyane Imam Bukhari lan liyane Imam Muslim. Nek muni rawahul khamsah berarti liyane Imam Bukhari, Imam Muslim. Berarti Imam Ahmad, Imam Ahmad, Bukhari Muslim gak ono, langsung Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Dan kowe menak diringkes iku ringkesane ulama. Ini kesana Ibnu Hajar tapi dipakai banyak ahli hadis juga. Mang apa arba'ah khamsah nggih. Nggih. Wabil arba'ah saiki arba'ah nggih. Dadi sab'ah, sitah, khamsah, arba'ah. Man ada salasatal uala nggih. Yaiku wong sing sakliyane telu kang awal. Sapa telu sing pisanan mau? Ahmad, Bukhari, Muslim. Nggih. Berarti karek papat sing mburi. Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Ngoten. Babi salasah nggih. Apa iku utahe kang den maksud kelawan at-salasah. Rawu salasah misale. Iku man adahum wa adal akhir. Yaiku wong sakliyane sing telu sing ngarep nggih ambek saliyane sing paling mburi. Berarti saliyane Ahmad, Bukhari, Muslim, ambek saliyane Ibnu Majah. Nggih. Berarti karek Abu Dawud, Tirmidzi, mbek Nasai. Kari mboten. Gampang kok nggih mari langsung liyane iki ngoten mawon kok. Wabil muttafaq alaih. Sing dimaksud muttafaq alaih yaiku Bukhari mbek Muslim. Nggih muttafaq alaih wis kuat iku. Waqat la Quran teman-teman lan nuturake sapa ingsun mahuma sertane Bukhari Muslim, ghairuhuma ing liyane Bukhari Muslim. Dadi ora disebutno neh mergo anggere Bukhari Muslim wis kuat meskipun sing ngriwayatno liyane ana neh iku. Tetep wis kuat, wis gak usah disebutno liyane. Anggere wis muttafaqun alaih ya wis. Sepakati Bukhari Muslim wis kuat. Wa ma adadzalika fa huwa mubayyinun. Adapun yang selain 7 imam tersebut maka akan dijelaskan kemudian. Engko ana lanjutane ngoten nggih. Wa samaituhu lan ngarani sapa ingsun hu ing mutasor. Ngarani bulughul marami ing aran bulughul maram min adillatil ahkam. Yani bulughul maram min adillatil ahkam. Saking nggih bayane saking ngumpulake pira-pira dalile hukum. Wallahu as'alu alla yaj'ala ma alimnahu nggih. Wallahu lan ing Allah asalu nyuwun ingsun alla yaj'ala. Jadi wallahu lan ing Allah. Cara mono iku maf'ule dikek ngarep itu termasuk apa? Hasar pembatasan. Contone iyyaka na'budu. Hanya kepada engkau. Iyyaka kan ing panjenengan, cara mono maf'ul. Ing panjenengan na'budu nyembah sapa ingsun nggih. Namung hanya kepadamu nek iyyaka na'budu hanya kepadamu nggih. Kami berbeda. Na'budu. Iyyaka na'budu. Beda niku mengking lafate. Oga na'buduka. Nek asline kan na'buduka nyembah sapa ingsun ka ing panjenengan. Berarti nek lafate na'buduka iso nyembah liyane kaya musyrik zaman apa? Zaman Nabi orang-orang musyrik kafir, orang-orang musyrikin zaman Nabi ku ya nyembah Allah, nyembah liyane mereka na'buduka. Nyembah Allah ya nyembah liyane. Tapi nek iyyaka na'budu beda. Mulane iki wallahu as'alu hanya kepada Allah aku meminta nggih. Allah yaj'ala
ma alimnahu Allah ya ing yen to ora ndadekake sinten Allah ma ing ilmu alimna kan weruh sapa ingsun hu ing ma mau alaina bebani atas ingsun. Jadi ilmu itu kita minta jangan sampai membebani diri kita, yakni apa ilmu yang tidak manfaat. Ilmu sing gak diamalno iso mben malah bebani. Nah, Al-Qur'an iku iso dadi hujah ya iso dadi beban sampeyan ning gone akhirat ya. Jadi repot nggih. Dadi wong iku nek bodho dikongkon belajar. Nek gak belajar dosa, Pak. Sampeyan gak belajar dosa, ora ngerti nggih. Kaya ngene iki asline wajib belajar tentang air wajib mergo iku engko syarat sae tok salat nggih. Salat gak sah nggih tanpa berwudu, tanpa bersuci. Wudu gak sah nek gak roh carane. Dadi ku gak sebenarnya wajib setelah kita bersajat itu wis wajib asline belajar niku asline ngoten nggih. Tuan Timang. Jadi jangan sampai ilmu yang kita pelajari nggih karena kita belajar wajib nggih, gak belajar dosa, belajar gak diamalno ya dosa. Ngamalno gak ikhlas dosane. Memang urip iku ngono. Urip ngono ngamalno kudune ikhlas kan ngoten nggih. Nggih. Nek sampean pengen ra dosa wis prei dosane ya monggo meninggal mriku kan. Sing meninggal pun prei, cuma nek dosane digo mati ya mbok naudzubillah misale muga-muga disepura Allah Subhanahu wa taala nggih. Wabalan lan ing bilai dadi bilai, dadi ilmu iso dadi bilai nggih nek gak diamalno nggih. Wa ayyarzuqonal amala wa lan ing yen to paring rezeki ing kita nggih sinten Allah ing kita alamal ing amal bima yurdihi bima kelawan perkara yurdihi kang nggih ngredakake apa ma ing Allah Subhanahu wa taala supaya kita beramal sing diridhoni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek cara ilmu tauhid kita harus belajar tauhid dulu nggih. Belajar tauhid dulu. Maka ibadah tanpa tauhid itu kaya dene wong salat tanpa wudu. Niku ning gone Qawaidul Arba' riyen nate dipelajari teng Bangilan. Jadi apa itu? Ibadah tanpa tauhid nggih. Kaya wong salat tanpa wudu. Nek sampean tauhide gak bener, salat gak ditampa. Nek sampean wudune gak bener, salat ya gak ketampa nggih. Mun saiki masuk bab nggih. Samonten mawon mukadimah nggih. Masuk bab yang penting nggih. Kitabut Thaharati nggih, utawi iku kitab membahas tentang thaharah, sesuci nggih. Dimulai sesuci. Jadi kitab ning kene maksudnya kumpulan dari bab-bab nggih dan pasal-pasal somben niku teruse babe kathah. Kitab thaharah mengke mengandung bab-bab tentang masalah thaharah. Thaharah itu sesuci nggih, bersuci nggih. Jadi secara bahasa thaharah itu bersih dari kotoran yang bersifat indrawi atau maknawi. Jadi sing ketok yakni berupa najis itu ketok nggih. Utawa sing gak ketok. Apa sing gak ketok? Hadas. Jadi sampean ngentut itu sampean sebenarnya mengandung hadas, sampean itu gak suci, harus bersuci. Sucinya apa? Wudu kan ngoten nggih. Hadas iku ana hadas besar, hadas cilik. Ya. Hadas besar napa? Ya. Junub niku, hadas besar. Nggih, ngertos nggih sing penting hadas cilik ambek hadas gede. Hadas besar hilang dengan wudu nggih. Ya, ini hadas besar di antaranya keluar sperma nggih intine nggih. Keluar sperma baik lewat ngipi atau lewat berhubungan intim nggih dengan istrine itu termasuk mewajibkan mandi nantine nggih. Jadi secara bahasa nggih thaharah iku
bersih dari kotoran-kotoran yang bersifat indrawi maupun maknawi nggih. Secara istilah nggih, terangkatnya hadas nggih. Hadas baik hadas besar maupun hadas kecil nggih, dengan air nggih, atau debu suci dan hilangnya najis. Engko masalah ngilangi najis iki koyo mang. Sampeyan telek cecek niku najis napa mboten, Pak? Sing sampun-sampun najis. Kapiye? Najis. Enten sing mboten najis mboten? Mboten. Lho kan kata kan ngene. Kan jare najis nggih. Nggih, engko dhisik maksude iki dhisik-dhisik ngoten mboten sakniki. Ya, nek cara jenengan dhisik-dhisik. Lha kan ngoten cara jenengan. Dhisik najis. Bahasane kok urung tok. Iki aku takok tok ngono. Ben rada anu. Nggih. Ya enceno ada perbedaan pendapat nanti tapi ono kesimpulannya, ono penjelasan yang terang mungkin. Moga kita itu nanti ada penjelasan, nanti ada masalah ilmiah gitu, yang sudah ada penelitian zaman sekarang itu nanti diikutkan sehingga pemahaman orang dulu, ijtihadnya orang dulu itu bisa berbeda dengan orang sekarang karena apa? Didukung oleh alat-alat yang canggih sekarang. Niku benten mungkin saged nggih. Babul miyahi utawi bab mertelake tentang banyu nggih. Pira-pira banyu. Banyu miyah iku jamak nggih. Cara mono jamak pira-pira banyu. Nek cara mufrate maun air nggih. Banyu engko ana banyu iku penting ana banyu sing ning kono nek ngarani air mutlak nggih. Air mutlak nggih. Penting jelasno banyu nggih. Air mutlak. Air mutlak iku mungkin air sing jenenge tahur, suci mensucikan gitu. Jadi harus ngerti nggih termasuk di kalangan Imam Syafi'i banyu iku ana rena pinten? Siji air mutlak, yakni air suci mensucikan. Jadi kena bonggo ngubah najis, kena bonggo wudu ngoten nggih. Ya nomor siji air mutlak, air suci mensucikan. Ya. Nomor loro air suci tapi tidak mensucikan, jenenge tohir. Ya. Tohir itu suci tidak mensucikan, nek tohur suci mensucikan. Penting niku. Nomor siji air suci mensucikan. Nomor loro air suci tidak bisa mensucikan. Yang kok nek sing dereng dibahas jangan pengen tanglet mungkin enten tanya jawab nggih. Enak. Mengko membahas engko ambek mlaku sing penting iki inti pokoke dulu nggih. Terus nomor telu air najis. Mbah fikih yo ngeten iki. Ora kaya mbahas manhaj, beda nggih. Nggih. Terus nah pira mau? 3 nggih. Wonten tambahan malih nomor 4 nggih. Termasuk yang diperselisihkan para ulama. Air mustakmal. Harus kenal niku muga masyarakat jenengane kenal niku masalahnya. Nggih. Air mustakmal. Nggih. Nomor pinten 5. Nomor 5 ana neh sing diperselisihkan juga nggih. Air musammas. Nate pirang mbah air musammas nggih? Nate nggih. Jadi nomor siji mau apa air mutlak nggih. Air mutlak iku air yang suci dan mensucikan nggih. Jadi sumbernya banyak sekali, diantaranya air hujan, ya. Air laut, termasuk air sing nanti kita bahas, ya. Air sungai, kena dienggo bersuci kabeh niku. Air sumur,
air sumber. Niki teng kitab-kitab fikih pun biasa dibahas. Terus wonten tambahan malih air es atau salju. Ketika sudah mencair itu kena dienggo bersuci. Terus nek iso nglumpuk air embun. Dan ini sebenarnya hanya terbagi menjadi dua, yakni air yang turun dari langit dan air sing keluar dari bumi. Mulane kullu ma nazala minas sama au naba minal ard fahuwa thahirun. Semua yang turun dari langit dan keluar dari bumi secara hukum asal itu suci. Ya, jadi kumang air mutlak suci mensucikan. Ya. Dan suci mensucikan ini dari sisi lafadz saja. Ya. Ya, sing pertama kan air mutlak suci mensucikan, terus air suci tidak mensucikan. Nek tidak suci, suci tidak mensucikan. Contohnya apa? Contohnya air yang sudah keluar dari sifat air. Jadi wis gak disebut air meneh. Misale teh. Teh iku sampean misale ana telek mbok umbah utawa bajum kena telek mbok umbah ambekan banyu teh gak iso suci. Mesiku ku air, mergo wis gak air mutlak, gak air murni. Wah iki enek teh bar ana tamu akeh teh nganggur ape diombe tipake wong misale, wah enek telek nggo ngumbah telek misale. Gak suci Pak, mboten saged suci. Mergo wis air iku mang jenenge wis air. Wis teh jenenge gak air wisan. Sifat nama air wis hilang, teh. Atau kopi, atau sprite misalnya. Iku wis gak kena mbok ngumbah, mbok nyucikno, tapi dia suci, bombe oleh halal, tapi mbok ngumbah mboten saged. Enek telek, mbok umbah nganggo niku mboten saged nggih. Iku air suci mensucikan. Tidak mensucikan. Jenenge tahir. Tohir. Air heksagonal, Pak Jito lebih hafal. Heksagonalnya air nopo? Pak Jito. Air apa Mas? Heksagonal. Heksagonal. Karena itu tidak ada campuran apa masih air. Air masih nek masih air nggih suci. Kalimatnya kan air heksagonal karena air aktif. Tidak, tapi tidak diberi apa-apa. Ndak, itu masih air murni. Kalau regen Mboten saged niku. sama dengan teh tadi. Nggih, sampai dengan teh, duduh klopo, iku suci tapi tidak mensucikan. Nglumpuk akeh mbok nggo wudu gak sah. Nah, mboten sah nggih. Mulane sampean ana telek nang omah, iku apa enek teh luwehan wae, oh digebyur teh wae, mboten saged nggih. Ya, jadi apa mau suci tapi tidak mensucikan nggih. Jadi ana tahur, ana tahir. Tahur suci mensucikan. Mulane ning gone Al-Qur'ane wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura. Nggih. Jadi Allah menurunkan air dari langit, air yang suci mensucikan. Lah tahur nggih iki penting nggih tahur iku kok wong-wong kan gak paham nggih. Tahur iku maknane tahur iku maknane nyucekno bolak-balik asline. Nyucekno bolak-balik. Mbok bolak-balik kena. Bar mbok ngumbah klambi, misale turane kok isek gak berubah sangka najis, mbok nggo nyucine isek kena asline. Tahur. Nyucekno bolak-balik asal dhek gak berubah. Nggih. Asline iso nyucekno bolak-balik. Kok iso ngono piye? Dekne anut wazan apa singgut mubalaghah nggih. Misale ghafir nggih, mengampuni nek ghafur mengampuni berkali-kali. Allah kan sifatnya Ghafur, mengampuni berkali-kali. Sampeyan dosa lho bolak-balik iki dosa sampe istighfar di sepuro Allah, sesuk dosane istighfar di sepuro Allah neh ngoten. Ghafur iki. Nggih. Ghafur maknane al-katsiratul maghfirah, akeh nyepurone, nyepuro bolak-balik. Nggih. Syakur ya ngono, nyepuro bersyukur bolak-balik. Nggih. Jadi tahur maknane asline nyucekno bolak-balik. Nah, iku nyucekno bolak-balik berarti engko air mustakmal itu masih bisa digunakan untuk misalnya sampean wudu. Eman kan misalnya wayah air angel Pak misalnya iki. Wayah ketiga dawa angel air angel, misalnya kita mungkin gak ngrasakno nggih, mungkin di tempat-tempat sing air angel ngoten nggih. Nek kita gak ngrasakno mungkin air berlimpah
Misale wudu ditadongi. Wudu terus ditadongi kayak timbo, engko suatu saat mungkin tinggu umbah-umbah, nggih. Tinggu saged, masih boleh dia mencucikan bolak-balik tahur. Nggih. Saged niku. Nggih. Kalau digunakan untuk wudhu. Sebenarnya nggih masih saged sama saja. Karena dia tahur. Nek sampean kolu ngoten mawon. Masalahnya kadang kan wong yo bar tinggo yo gak penak lah, mungkin tangane meneh nek pas wudu tangane sik rada rusak, kena keringet kan yo. Lah nek tinggo liyane misale nyuci telek kan awak dhewe sik anu ngoten. Nggih. Sebenarnya masih boleh. Iku kok membahas masalah air mustakmal mau mungkin. Nah, pembahasannya mungkin teng mriki wonten mungkin nggih. Dereng cuma. Terus apa? Air najis nggih. Air najis itu air sing kena najis terus berubah nggih disebabkan najis tersebut. Air sing kena najis terus berubah nggih disebabkan najis tersebut. Jadi banyu nek kena najis terus berubah, nek nggone ijma ulama berubah apa? Baunya, rasanya, warnanya. Wis warnane wis kaya warnane najis ku mau mesti gak mambulah, wis gak sah dienggo bersih wis jenenge najis. Jadi banyu kena taek. Taeke apa dadakan taeke gak ono ambune. Malah moko rupane kok malah semu kuning misale. Kan ngoten. Utawa kena pipis misale. Malah rupane semu kuning tapi ambune gak pesing, tetep najis. Jadi banyune sampean sak bak dipipisi anake. Oh gak ono ambune pesing tapi rupane semu kuning kan ngoten. Nah iku wis dadi najis. Utawa gak semu kuning perkara mungkin pipise putih tapi ambune pesing misale. Nah iku wis najis. Ngoten. Tapi Air kolam. Kolam. Napa? Air yang ada di dalam kolam digunakan untuk mandi banyak orang. Oh, itu pembahasannya nanti enek pembahasan larangan mandi di tempat di air yang tenang, tidak mengalir. Nanti ada pembahasannya niku, panjang niku nggih. Nah, nggih. Larangan kencing di air yang tenang, larangan mandi junub di air yang tenang. Nanti ada pembahasannya ketika kita nyampe hadis kita bahas nggih. Ketika nyampe hadis kita bahas nggih. Enak niku malahan kita iso ngobrol-ngobrol mungkin sing berpengalaman, sing maune wis tau ngaji, sing maune wis duwe ilmu iku iso urunan nggih. Urunan apa? Urunan biyen ngene, nek cara kiai iku misale biyen ngene mboten apa mungkin ngoten nggih. Mergo ilmu fikih iku luas nggih. Terus air najis wae nggih. Najis yang penting dhek asal berubah nggih. Asal berubah warna, bau, rasa nggih. Nek rasa nggih jenengan icip iki ambak mawon. Ya misale diuyohi anake, oh gak malah kuning, oh gak pesing, rasakno dicipi asin tenan ngono. Ngoten. Asin-asin piye? Nek ora, dadi nek gak pesing, gak malah semu kuning misale terus gak asin pisan berarti masih suci, berarti tidak berubah jenenge. Nggih. Terusan apa mau? Najis bernajis ana mustakmal nggih. Mustakmal air yang sudah dipakai nggih. Yang sudah dipakai untuk bersuci atau menghilangkan najis itu asal dia itu tidak berubah masih bisa digunakan untuk bersuci. Namun di mazhab Imam Asy-Syafi'i nggih tidak boleh dipakai lagi. Nanti pembahasannya nek masalah bape nggih. Sing penting tak kandhani dhisik nggih. Ben rondo oleh luwung dikandhani dhisik. Jadi masih boleh sebenarnya untuk mencuci nggih. Terusan air musammas nggih. Musammas air yang dipanaskan ke matahari nggih. Air musammas. Iku di ulama mazhab Imam Asy-Syafi'i mengatakan makruh untuk digunakan. Namun kebanyakan mereka salah paham. Jadi di ulama mazhab Imam Syafi'i sing dimaksud makruh ngeten, Pak. Jadi air itu ada semacam drum, nggih. Terus dipanasno dengan panas matahari yang sangat, yakni gak panasin ning kene gak kancek anu. Iku nanti drum ini sing mengandung teyeng iku luntur bercampur ning gone air sehingga nek digunakan kurang baik untuk kesehatan. Maksudnya ngoten, sehingga mereka mengatakan makruh ketika dipanaskan nenggone wadah semacam drum terusan nanti
menjadikan tayang iku mang luntur dan menyatu dengan air iku menimbulkan apa menimbulkan orang tidak sehat. Di kulit misalnya gak baik kan dan lain sebagainya. Itu yang dimaksud gitu. Tapi masih suci mensucikan karena tidak hilang kadar nama airnya, yakni hanya air panas saja, masih air, masih suci mensucikan gitu. Jadi wong kadang salah paham, wong desa kadang salah paham, gak oleh ku air panas. Nggih, kepanasan sing aja dienggo iku kepanasan. Mboten sebenarnya tetap sah dipakai nggih, tetap sah nggih. Cuma mereka yang mengatakan makruh itu karena apa? Alasan kesehatan saja. Alasan dalil hadis gak ono sing sahih. Nggih. Alasannya hanya kesehatan. Nek kesehatan akeh mawon nek ketoke kira-kira banyu iku gak sehat ya wis gak usah dipakai kan ngoten mawon nggih. Tapi cara dipakai bersuci masih suci. Ngoten. Mohon nggih, jenis air mangonten pinten? Air suci mensucikan, air suci tidak mensucikan, air najis, air mustakmal, air musammas. Iki bekal nggih kanggo. Nggih, bekal nggih. Terusan masalah najis, nggih, najis karena nanti berhubungan dengan najis nggih. Najis nggih, najis iku di ilmu fikih iku ana najis mughaladhah. Ana najis mughaladhah. Contone napa? Air liur anjing. Kenapa dinamakan air apa najis mughaladhah? Mughaladhah najis berat, Pak. Kenapa diarani najis berat? Mergo cara menghilangkannya juga berat. Diumbah ping 7 salah sijine nganggo lemah. Utawa diumbah ping 7 sing ke-8 lemah. Itu juga ada hadise. Oh, karena sangat berat nek gak ping 7 gak sah ngombahe. Yakni najis air liur anjing, kok najis mughaladhah jenenge. Nah nanti kok perdebatan sing sengit itu anjing ku suci ta ora kan ngoten nggih. Oh kan ngono. Suci ta mboten Pak cara riyen jenengan? Suci. Jilat aja sudah kena. Ya, nanti insyaallah nek sampai tak bahas insyaallah detail niku wonten pembahasannya detail nggih tentang itu nggih nanti nggih. Kalau pengertian saya dulu ketika Nggih. itu najis. Najis nggih. Kalau basah. Kalau basah najis. Sehingga, Oh nggih, nek berarti kan dia najis. Nggih, kalau Nah. kering enggak. Begini maksudnya kalau kering enggak kan nek kering kan gak iso nempel kan najise kan gitu. Jadi termasuk apa telek nek kering kan disentuh gak ngarah nempel najise kan sama saja seperti itu. Berarti kan ketika mengatakan nek basah itu nanti najis berarti keringnya sebenarnya dia najis. Ya sebenarnya najis cuma kan gak menempel kepada orang yang ketika disentuh ketika kering mukon ngono tok ngoten nggih. Berarti kebanyakan masih mengatakan najis nggih anjing niku. Nggih. Itu air liurnya menjilat. Kalau bulunya kena. Ya. Nanti ada pembahasannya nggih. Nggih, terus. Nggih. Jadi penasaran artinya kan tambah. Ben iso ben budal terus. Nggih, ben budal terus. Penting karo dene ning ora darurat wae iki lingkungan ora kekirek wae iki. Mohon nggih, sik ado nggih. Terus najil mughaladhah contone mawon, contone niku anjing lan sak anak turune. Contone misalnya anjing ngrabeni wedhus, laire kaya wedhus kaya anjing itu termasuk sak anak turune nggih. Anjing sak anak turune ngoten nggih. Najis mughaladhah iku jenenge. Terus ana najis mukhaffafah. Najis ringan. Sinten sing ngertos najis ringan? Iya, arek cilik. Bisa arek cilik ya. Najis ringan nggih, mukhaffafah nggih. Yakni mukur siji tok, najis mukhaffafah gampang tengerane. Mukur siji tok. Yakni pipise anak laki-laki yang belum makan makanan, dia hanya mimik susu. Cara mensucikane cuma diperciki air tidak sampai mengalir, gak usah ucuk-ucuk basah, no, gak usah. Laki-laki kalau wanita. Kalau perempuan tidak dimasukkan oleh para ulama karena yang datang kepada Nabi itu anak laki-laki. Jadi enggak najis. Najis, anak wanita najis, harus dicuci. Saya pesen. Ya. Nek anak laki-laki nggih, anak laki-laki sampean misalnya ndek anak lanang nggo gendong sampean dipipisi, teles klambine ape salat piye iki? Klambi karek iki tok kabeh rusak kabeh. Cuma dikeki diperciki banyu,
wis sudah bisa. Sing penting dikei banyu merata ngono tok, gak usah sampai mengalir, itu sudah suci. Itu karena najis mukhafafah. Mergo Rasulullah SAW pernah didatangi nggih, Ummu Qais nggih, datang kepada Rasulullah membawa anak kecil nggih. Anaknya digendong Rasulullah, Rasulullah dipipisi. Karena Rasulullah cuma diperciki air. Asal belum makan. Asal belum makan nggih, masih mimi ASI. Mangan gedang goreng tak loro. Beda nggih. Kan, najis mukhafafah. Terus aneh-aneh pertengahan, najis mutawasitoh. Najis pertengahan nggih. Kenapa diarani pertengahan? Mergo cara mensucikannya mudah nggih, tengah-tengah nggih. Yakni ora angel koyok najis mughaladzah, ora gampang koyok najis mukhafafah. Contohnya apa? Contohnya pipise wong dewasa, orang laki-laki dewasa dan apa ya termasuk anak perempuan meskipun masih kecil. Pipis iku. Pipis. Iku termasuk najis mutawasito. Cara menghilangkan piye angger hilang baune, hilang rupane, wis ilang. Misale ana telek ning gone lantai, teleke dibuak, terus wis dibuak kan, terus disori banyu wis selesai. Wis bersih. Dibuak sik, aja teleke isih lah mbok sori banyu malah mari-mari mblayu mari-mari teleke. Carane dibuak dhisik, mbuake niku dadi ainun najasah mang, ain bentuke najis memang dibuak dhisik, mbah nganggo tisu, mbah apa sampean resik, terus lagi sampean kei banyu saithik ngono wis suci, gak usah akeh-akeh. Loron ngopel nggo iso timbo, kesuwen jenengan. Nggih, sampean buak nggih. Dadi misale ana telek-telek sampean buak, usriti diusriti tisu atau apa terserah, pokoknya resik, nggih, resik wujude najis gak ono, langsung sampean misale jori banyu saithik ngono ae wis suci. Iso ngirit banyu, gak harus biur ngono, gak harus. Mudah dadi nek ngerti iku lebih mudah iso ngirit banyu. Iso ngirit banyu. Bon nggih, iku wis lengkap iku modale iku. Modale antarane air, nggih jenis-jenis air ambek najis. Muga-muga iku ana hubungane nggih. Hon, saniki hadis yang pertama nggih. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu. Rondo suwe sithik gak apa-apa nggih, mari bahas ngene iki kudune rondo suwe terae. Nggih. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meneh nek engko ana misale Pak Harjito mbantah ngene malah suwe neh. Nggih. Jadi an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fil bahri iku tetep ing dalem segara. Wa utawi segara iku at-tahuru nggih. Suci tur nyucikake apa mauhu banyune segara. Banyu segara suci mensucikan nggih. Meskipun dadi Imam Hajar iku sing awal malah masalah banyu segara. Ngora apa banyu segara kan rasane asin. Ambune ya gak kaya banyu biasa. Mergo mondak disangka wong banyu segara iku gak kena nggo bersuci. Mergo rasane asin kan mau nek berubah bau, rasa, warna. Warnane ya gak padha mbek banyu biasa banyu segara nggih. Rasane ya gak padha. Mulane sahabat gak wani nganggo wudu zaman semono. Perkara dikirane iku gak air mutlak nggih. Gak air suci mensucikan. Akhirnya dijawab karo Nabi nggih. Huwa at-tahuru ma'uhu, terus dilanjut Nabi wal khillu lan kang halal apa maitatuhu badange binatang laut. Badange ya halal. Iwak pindang iku sampeyan halal kabeh niku. Iwak pindang niku halal kabeh. Rajaul arba'ah. Arba'ah mang sapa? Abu Dawud, Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah. Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah.
Wa Ibnu Abi Syaibah nggih, dan Ibnu Abi Syaibah. Ibnu Abi Syaibah niku termasuk gurune Imam Bukhari. Ibnu Abi Syaibah iku termasuk salah sijine gurune Imam Bukhari. Beliau itu ahli hadis, ulama besar. Ketika Imam Ibnu Abi Syaibah itu mengadakan kajian sing teko pira? 20.000 jamaah. Zaman 1.200 tahun yang lalu. Iku sing teko wis 20.000 jamaah. Carane piye? Uga ngono speaker zaman semono, Pak. Ya setiap suara sing ditangkep ana wong sing menyampaikan meneh, Mbah. Sampai tok pol mburi. Iku zaman ulama-ulama kebene semangate golek ilmu ngantek ngono. 20.000 jamaah. Nek saiki misalnya Ustadz Syafiq Reza Basalam misalnya ngadakno daurah, wong ribuan wong, tapi kan nganggo speaker. Nek riyen mboten nggih. Isa kalah. Mesti sak kene ustaz kene lah sak gede-gedene jamaane isih ora koyok jamaahe ulama ki biyen. Ulama ki biyen mergo ngantek keluar negeri ku dialami, Pak. Thalabul ilmi ku. Padahal ki biyen ora koyo saiki. Saiki wong cara thalabul ilmi kaya kelase ning nggone Madinah ngono ae wis susah wong saiki kok. Nek ra wong sugih gak iso kadang rono iku. Mergo ya butuh sangune bereng. Kan ngono. Pinter bereng. Nek ki biyen niku budal, Pak. Ngantek keluar negeri. Ora mulih. Bahkan ana sing mulih iki bapake wis gak ana, ibu wis gak ana, enek sing dulure wis mati bareng mulih niku. Gak ana kabare pokoke lunga golek ilmu. Ulama-ulama kebiyen luar biasa. Saiki lunga tok luar negeri golek dhuwit. Dadi TKI. Ngono sing dadi TKI sing wedok, masyaallah. Harusnya ya sing lanang to umpama dadi TKI ku. Kok sing wedok? Saiki umume sing wedok to sing dadi TKI. Sing wedok. Wong sing wajib golek nafkah iku wong lanang kok. Kok wong lanang sing nang omah momong anake, sing wedok malah sing dadi TKI. Oh, iku kualik niku. Hah? TKW yo. Kualik niku, ya ampun nggih jenengan misale bojone pengen dadi TKI ampun angsal, nang omah wae. Sing lanang wae sing golek nafkah. Yo nek yo alok ngoten bakul gedhot ta bakul apa tapi ora kaya TKW mari mulai iso tuku sawah dhek mari. Kan ngono. Nggih. Terusan walabdu lahu nggih. Walabdu utawi lafat hadis iku lahu kedue Ibnu Abi Syaibah. Wa Ibnu Huzaimah, Ibnu Huzaimah, wa Tirmidzi, wa Rahu Malik, wa Syafi'i wa Ahmad. Jadi iki termasuk ning kene apa sing pertama bahwasanya air laut iku suci nggih. Air laut itu suci secara mutlak, dia termasuk air mutlak nggih meskipun rasanya asin nggih. Jadi kena dienggo wudu nggih. Dienggo mandi junub dan lain sebagainya langsung jebur kena ning nggone segara. Kula nate riyen melok menyang ning segara nate kula. Nate kula nggawa air tawar saithik ngono ae modele. Adus yo banyu segara bar kuwi dibilasi saithik nek penting ilang plikete ngoten. Ya, jadi meskipun berubah nggih, baune rasane bareng asin berubah nggih, utawa meskipun nanti panas misalnya kan kena srengenge panas bisa jadi nggih. Utawa dingin banget tetap mensucikan nggih. Jadi termasuk iki maune piye? Kenapa ditakoki ngene? Ditakoki ngene iki perkara hadis lengkape, hadis panjange iku bahwasanya sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Jadi ana hadis iku Nabi Hurairah juga nggih. Ya masih memang hadis iki cuma diringkes karo Ibnu Hajar nggih. Jadi sa'ala rajulun Rasulullah SAW, ada seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah SAW ya. Faqala ya Rasulullah inna narkabul bahra. Wahai Rasulullah kita itu berlayar di lautan wa nahmilu ma'anal qalil minal ma dan kami hanya membawa air yang sedikit. Mungkin nggo banyu tawar saithik, Mbak. Fa in tawaddo nabihi atisna nek banyu sithik mang tak nggo wudu kita ketelak. Ketelak nggih.
Dan juga ketika apa iku nek air sithik iku mau dienggo wudu ketelak. Nek gak dienggo wudu ya wudu apa kan ngono. Nah, akhirnya afanatawaddu bima'il bahri, apakah kita boleh wahai Rasulullah berwudu dengan air laut? Iki sahabat Nabi sing berlayar. Lagi dijawab iki ya. Huwa tahuru, nggih. Huwa tahuru ma'uhu wal khilu maitatuhu. Air laut itu suci, mensucikan nggih. Airnya, ya laut itu suci mensucikan airnya dan halal bangkainya nggih. Bahkan untuk mensucikan ini lebih dasar air laut sebenarnya. Jadi air laut ning kene iki termasuk faedah para ulama ikannya halal nggih. Di antarane nggih. Bangkainya bukan ikannya, ikannya kok disalahno nek ikannya, bangkainya. Bangkainya. Jadi termasuk faedah apa gak sampai nek lunga apa ning ndi-ndi lae gak usah nggawa banyu sing sekirane jagane nggo wudu. Gak usah sampai lunga Jakarta lunga ndi misalnya gak nemu banyu, ya ana solusi di antarane nek laut, air laut. Nek gak ana banyu tayamum, masih banyak solusi. Gak usah sangu. Sahabat Nabi gak sangu, gak dilokno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangu kanggo ngombe mawon. Jadi termasuk keutamaan neh apa faedahnya yakni apa Nabi Muhammad nerangno apa batange laut halal itu diterangno padahal sahabat gak tahu tapi butuh. Nek segoro kadang-kadang butuh mengiwak kan. Batange halal. Termasuk sahabat Nabi pernah ono kisah lunga budal perang dikai bekal mekor saithik ternyata ning perjalanan petuk kehabisan tapi petuk iwak nggih bangkei ikan gitu. Iwak apa cara saiki iwak gedhe ku iwake iku iwak paus cara saiki mungkin. Ikane iku tidak habis dimakan selama 2 bulan nek gak salah atau 6 bulan gak habis. 2 bulan nggih. Gak habis. Jadi iwak saking gedene nggih dipangan 6 bulan gak entek. Mulai balik malah padha lemu. Malah padahal budal gak sangu. Jadi iwak nek nemu bangkai iku halal. Semua jenis ikan nggih terutama nggih iku halal. Itu nemu iwak gedene sak pira iku dipangan dipangan pasukan lho niku mboten wong siji loro, dipangan pasukan gak entek selama 2 bulan. Iwake saking gedene. Faedah diantaranya bangkai hewan laut hukumnya halal. Halal Pak bangkainya Pak. Bangkai laut halal yakni segala macam nggih umum nggih. Hak hukum asalnya nggih umum nggih. Semua binatang laut halal dimakan. Namun yang kene terjadi perbedaan pendapat Pak dari para ulama. Dari para ulama nggih. Dari nas hadise memang umum sifatnya nggih, umum nggih. Jadi ini kita nukilno pendapatnya yang pertama Imam Abu Hanifah memahami hadis niki. Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa hewan laut hukumnya tidak halal. Kok beda mbek iki? Kecuali nggih. Ya. Ikan dan seluruh jenisnya. Iku Imam Abu Hanifah. Jangan catat njenengan kon mantepe ndi terserah. Mengko iku masalah pemahaman nggih. Jadi Imam Abu Hanifah nggih berpendapat bahwasanya binatang laut nggih tidak halal hukumnya kecuali ikan dan seluruh jenisnya. Adapun selain jenis ikan yang menyerupai hewan darat seperti ular, anjing, babi dan sebagainya, iku hukumnya haram. Sing penting iwak iku halal. Iku Imam Abu Hanifah. Dasarnya apa? Dasar Imam Abu Hanifah hadis iki sifatnya umum. Laut iku halal bangkainya. Terus jare Imam Abu Hanifah kecuali apa yang halal itu dikecualikan, sing dimaksud sing halal hanya ikannya saja. Apa dalile?
Imam Abu Hanifah berdalil ukhillat lana maitatani al jarodu wal khutu. Telah dihalalkan bagi kita dua bangkai, yakni bangkai ikan, bangkai belalang, bangkai ikan. Atau as-samaku wal jarodu, ikan dan belalang. Berarti beliau mengambil kesimpulan iki hadis umum, bangkainya halal. Maksudnya bangkai apa? Bangkai ikan. Dikek ning gone hadis sahih liyane menggabungkan dua hadis. Beliau mengatakan seluruh jenis ikan laut halal. Selain jenis ikan tidak halal. Termasuk tidak jenis ikan ini sing ngono lho. Iso metu ya urip, mlebu segara ya urip, metu ya urip. Intine tidak semua kehidupannya di dalam laut. Iku gak dimasukno, iku Imam Abu Hanifah. Nggih. Rajungan ya. Nggih, termasuk niku mungkin nek dipanjangno. Dene kan ngremet ning daratan juga hidup. Meskipun kebanyakan hidupnya di air, nggih. Asal dia mulane nek sing ngarani hidup di dua alam iku dalile niku, yakni ketika dia hidupnya di air, nggih, maka dia halal begitu saja. Pokoknya semua jenis binatang yang hidupnya hanya di air, maka dia halal begitu saja. Tapi nek hidupe yo ning air, yo ning darat, nah iku masuk kategori ada yang mengatakan tidak halal karena tidak masuk kategori jenis ikan, ngoten. Bebek kan dua alam, Pak. Mboten nek iku jelas darat niku. Ya tapi kan cara mulane ngene. Iku bukan binatang air, Pak. Iki binatang air yang hidupnya tidak hanya di air gitu. Kodok termasuk ular. Pak, kodok gimana? Kodok haram juga, diantaranya harame ini, yakni dia hidupnya tidak hanya di air, yakni tidak termasuk binatang air yang dimaksud. Yang kedua karena haram untuk dibunuh. Jadi binatang yang haram dibunuh, haram dimakan. Binatang yang disuruh dibunuh juga haram dimakan. Sampai dikon bunuh cicak kan, cicak mbok makan juga haram. Dilarang disuruh bunuh ular, ular dimakan juga haram. Tikus juga haram. Sama disamakan sebagaimana cicak. Kalau itu tempe. Nggih. Iku Imam sinten mau? Imam sinten? Abu Hanifah, nggih. Terusan yang kedua Imam Ahmad. Menurut yang masyhur di kalangan mazhab Imam Ahmad, jadi mazhab Imam Ahmad memperbolehkan, berpendapat memperbolehkan, yakni diperbolehkan seluruh jenis hewan laut kabeh halal. Seluruh jenis hewan laut kabeh halal. Kecuali katak, ular, karena katak memang diharamkan kan. Ular juga diharamkan kan. Dan buaya karena binatang buas. Binatang buas dan juga hidupnya kadang di air, kadang di laut. Meskipun kebanyakan di laut. Kebanyakan di air Pak buaya itu. Nah, tapi tetap haram. Nah, dikecualikan ini oleh mazhab Imam Ahmad. Ular mirip welut. Mirip mawon, Pak. Beda, welut itu jenis ikan ya. Welut itu jenis ikan ya. Terusan saat ini pendapatnya Imam Malik dan Imam Asy-Syafi'i. Secara umum ya, mazhab Imam Malik dan Imam Syafi'i membolehkan seluruh jenis hewan laut tanpa pengecualian. Anut hadis niki. Meskipun di kalangan mereka berbeda juga. Wong sing bermadzhab Syafi'i ku ana sing ngaramno rajungan bareng, Pak. Kiai-kiai sing bermadzhab Syafi'i ku ana sing ngaramno rajungan. Di kalangan mereka juga ada perbedaan pendapat. Tapi secara umum mazhab Imam Malik ambil Imam Syafi'i ku membolehkan seluruh jenis hewan laut tanpa pengecualian secara umum. Bedanya rajungan dan kepiting tuh, saya tetap belum. Insya Allah sama saja. Sama ya. Sama saja. Podhe mbek yuyu, Pak. Yuyu Kan kali. katanya
Beda Pak katanya antara rajungan dan Ya perkara marai gede mbek cilik ngono ae. Dhek nek gede kan eman ngono ae paling. Nah. Beda jenis warnanya beda. Oh, beda ya. Berarti tetap Ta- beda Pak. Ya? Rajungan sama Tapi kan satu jenis. Ya satu jenis. Nah, satu jenis gitu. Warnanya beda. Kepiting itu diar tawar ya. Orang-orang laut, kali. juga ada. ya di laut Pak. Oh, di laut. Iya. Biasa rawa-rawa. Warnanya hijau coklat. Lah nek kula nggih secara pribadi niku lebih sepakat nenggone Imam Abu Hanifah nggih, kecuali ikan. Karena apa alasannya? Karena ono hadis, karena ning Al-Qur'an juga apa iku hurrimat alaikumul maitatu nggih. Telah dihalalkan untukmu bangkai. Kan ngono tok bangkai, ngono haram. Secara umum bangkai haram. Terusan secara umum bangkai halal sing ning laut nggih. Terus dikhususno baik di daratan maupun di laut dikhususno apa? Mau belalang nggih ambek ikan. Kan itu mewakili darat mbek laut. Mewakili darat mbek laut. Mulane secara umum nggih, secara umum bangkai iku haram nggih, secara umum di laut, di darat pun secara umum bangkai haram. Secara umum di laut bangkai iku halal. Terus dikecualikan oleh hadis nggih, ukhilat lana maitatani as-samaku wal jarudu. Telah dihalalkan untukku nggih dua bangkai, yakni bangkai ikan dan bangkai belalang. Ya nek kula lebih mantep teng mriku. Duka jenengan cuma ana imame, cuma terserah jenengan masalah paham. Seneng rajungan ya Syafi'i. Ya terserah. Iku lah mulane belajar fikih enake ning kono. Kita nek ana wong ngono ku haram aja urung-urung. Masalahnya apa? Masalahnya terjadi silang pendapat sejak zaman dahulu. Nek sampean mantepe nggih. Selera nyambi itu Haram niku binatang buas. Ungkar. Jisikan. Oh, gak masuk masalah gak menjijikkan. Oh, iya, jisikan. Ular iku kena bebeleh napa mboten? Mboten. Nek gak kena bebeleh matine jenenge bangkai kan? Nek bangkai hukume haram. Bangkai haram, Pak. Lho kok haram kecuali ikan dan belalang. Ungkler iku belalang napa mboten? Lha iya belalang napa mboten niku jenis belalang mboten. Berarti dia masuk kategori bangkai hukumnya haram. Ngoten mawon gampang kaidahnya. Sampeyan temu apa wae ngoten nggih. Sama saja kaidahnya ngono. Kena dibeleh napa mboten? Gak kena. Nek gak dibeleh, gak kena beleh berarti matine dadi bangkai. Nek bangkai hukumnya haram kecuali ikan mbek belalang. Dadi belalang segala macam jenis belalang ambek segala macam jenis ikan. Wis aman ngoten mawon. Enak nggih? Niki wis masuk, berarti iki wis masuk tanya jawab nggih. Napa? walang. Walang. Belalang karuan halal to? Halal, Pak. Nggih to. Halalan thayyiban, halal lagi baik belalang. Kan oke lat lana maitatani nggih, as-samaku wal jarudu. Nek uker sami tadi. Hah? Mboten sami to. Sami keng pundi? Sing kan ngono, Pak. Melalang karo iwak sing bangkai Heeh. sing halal. Samine saking pundi cara jenengan? Kan sama-sama dari ulatnya. Mboten sami nggih. Walang. Napa Pak mau? Oke, kan bener. Icon nggih. Niki nek ibu-ibu ajeng tanglet nggih monggo. Iki tak jawab Arjito riyen. Nggih, bekecot niku kan termasuk binatang yang tidak bisa disembelih. Memang enggak harus disembelih nggih. Enggak ada air yang mengalir itu. Nggih. Nggak bisa ya. Mboten to. Lebih ngono. Nggak sing. Mboten. Binatang yang disembelih itu binatang yang mempunyai nggih urat itu. Yang di situ ada air yang darah yang mengalir nggih. Kerang air tawar. Kerang air tawar. Sebentar nggih. Berarti bekecot nek mati bangkai hukumnya haram, hurimat alaikumul maitatu kan ngono nggih. Napa mau? Kerang air tawar. Kerang air tawar dan air laut tidak ada bedanya. Seluruh bangkai air tawar pun halal nggih. Dari jenis ikan di antaranya. Nek sampean masuk noga ikan iku mau masuk sing kaidah umum, yakni melok pemahaman imam liyane mau. Yakni seluruh jenis binatang air itu halal. Contohnya apa? Keong ya. Keong bisa halal, beda dengan bekecot beda. Karena ning kono ana hukum umum ning gone hadis iki wau nggih. Bisa dihalalkan, tapi nek sampean melok pendapat sing halal iku cuma ikane tok,
nggih berarti niku mboten masuk karena itu mboten ikan. Kerang mungkin sama saja. Oh, haram niku. Haram niku. Ungker sami dengan ungker nggih. Monggo nek ibu-ibu enten pertanyaan mungkin masalah najis atau masalah nopo? Gak masalah niki tok. Anu, kotoran cicak tadi. Masih anu. Niku mungkin enten hadisnya tersendiri mungkin nggih. Masalah kotoran cicak ada hadisnya tersendiri mungkin nggih. Masalah termasuk iku kok masuk kategori lalat dan lain sebagainya nanti dilokas sampai niku ya. Mungkin kapan dilokas mungkin pertemuan kedua atau ketiga nyampe niku nggih. Nggih. Mbon mboten enten pertanyaan? Nggih, nek empun dalu nggih. Nggih wallahu taala alam nggih. Semoga pertemuan ini mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala dan membawa barokah nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.